Ini kebetulan tadi di Surabaya, apa? Melinting. Tadi Mas. Eh, apa? Angkrek, wedus ya Allah. Wedus ya. Wah, enggak kaget. Eh. Tomorrow ya. Ya rasa. Tomorrow. Iya dah. Tomorrow. Gua tomorrow mau ke hotel lumayan. Iya. Edisi horor eksplor dadaan habis dari syuting sinetron Loro Ati Loka Drama ya. Tayang nang TV main sinetron rek. Nah, terus akhirnya mengebel menelpon Mas Erik Mystic Glory. Nah, untuk mencarikan tempat angker. Spesial buat Mas Edi ini tempat angker. Spesial banget. Aku opening gue malah merinding. Nah, tadi iki dulu pernah sampean eksplor, Mas? Pernah ya. Nah. Cuman di sini sih agak serem sih. Tapi enggak tahu lek ini tanpa spiritual lagi piye kok jadi ini. Kemarin ada spiritualnya chaos kemarin deh. Iya. Tadi sebenarnya mau collab sama tim Mystic Glory tapi beberapa timnya itu sibuk ya Mas ya. Iya, sibuk. Jadi wis jaluk tolong golek panggon angker akhirnya rekomendasi tempat ini dan ini Mas Erik sama istri berdua ya. Datang ini. Iya. Terima Oke. kasih matur suwun. Kamu enggak nyapa ini sobat EGMK. Halo. Samplers sih lalu. Dulur sampel. Terima kasih matur suwun sudah direkomendasikan tempat yang begitu angker. Apakah ini tim berenam sampel berani? Insyaallah. Bismillah. Heeh, wis. Aja dijelasno dicik nang jero-jero ono apa Mas ya. Oke. Okay. Sampe dampingi tok ya. Oke. Okay. Ya, iki suwe gak pembuktian, guys. Jadi kita buktikan dengan aplikasi pendeteksi hantu. Ghost detector. Oke. Okay. Oh, ghost detector. Hah? Oke. Okay. Es. Go. Kira-kira ada. Ya ono sesosok pisan iki aku. Ya mlahi pisan lho iki soalnya gak ono spiritual iki. Dia kan kendel iki mesti glory ono spiritual. Ono sinetral no. Heeh. Ada yang hal-hal yang tidak diinginkan, guys. Mlahi-mlahi bareng iki. Bareng tenan iki. Tak tenang ini sampe. Terus siapa iki? Mbak E. Gimana ikut apa enggak? Aku ikut dari belakang aja. Ikut apa sih? Ketinggalan kok. Pen ikut di belakang pun nek ngono. Mesti nggo kamera soalnya. Heh. Ya. Cek gak nang kene dhewean, Mbak. Ya. Oke, Mas aku murdian. Sekali bahaya memang, bahaya asli. Ono setan-setan sing nyata lho. Lek sendiri ya. Muni Mas. Muni mau lho. Iya, Mas. Oleh. Oh, jawaran ya. Mas. Wis katon nisor mang. Iya, wis oleh kan. Nang nisor koyo ono tuyul. Nisor kan cilik, tuyul. Wah, pin melo in frame iki tuyul iki. Sepertinya begini. Ono rek. Tes. Iki sampean ngomong mat. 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 Ayo, jam 1. Sekarang jam 2:30, ayo. Kamis 7 Juli. Kamis sih. Kamis. Dino kok. Oke. Kita sampean kok oleh panggon ngene iki Mas. Iki rekomendasi juga Mas. Dari eksplor-eksplor Surabaya sih. Oh, oke. Okay. Ya, dari teman. Iki lokasine enggak usah disebutne nandine yo ya. Enggak usah Mas. Enggak usah wis. Biar penasaran. Iya. Oke. Okay. Bisa. Aplikasine dinyalakan. Dikasih ya. Lokasi Mas. Oke. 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 Sale bejeng ngiki. Wis, bismillah. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Arek nang ngarep, Mat. Yo. Mamet ta. Apa iki putih? Apa putih? Tembok. Eh, kurang mlebu kok wis wedi rek. Balik ah. Ya apa iki? Tak kira gete. Kaos, Mas. Kaos. Oke. Assalamualaikum, Mas. Jadi kebetulan tadi di Surabaya, apa? Melinting. Tadi Mas. Eh? Apa?
Mangkrek, wedus ya Allah. Wah, enggak kaget. Wedus, Mas. Kowe jingkat aku. Astagfirullah. Eh, wedus semen ah. Terus, wedus. Sik, sik, sik. Jancang kok. Terus jancang. Terus, wedus. Sampeyan pun daftar itu lah. Kok mana men, Mas? Heh. Terus, Mas. Bek, bek. Eh, pinggir wedus pas sih. Wedus pas, pinggir wedus pas. Eh, gak kesurupan ya, wedus. Yo, eh, abang, abang, abang. Abang. Oh. Ngali-ngali. Ngali. Muteran saya guys. Mas kamu ya Mas, kak. Sik. Gua sik dah. Eh? Kaknya kan mana tadi? Yes, Mas. Eh. Oh, Mas. Endi? Apa? Oh, badhe. Kan kowe silaran tengah-tengah iki. Yo, yo. Kok badhe lebno, lebno. Kamera lho, Mas. Oh, iya. Iya, gitu. Sing sak sing apa gak pate. Nang ngetok ngono ae. Lah, pinggir gak kena. Iki opo iki? Oh, guys. Gondolkan dulu telepok, guys. Ya, Mas. Iki lho. Nyandet iki lho. Nyandol. Iya. Mari langsung ngebleng. Ngeleng. Eh. Tak kembalikan. Pikir wedhus pas. Iya, jangar kon. Kenceng kan. Iya. Wah, engko. Kaget aku. Pas megol, Mas. Eh. Woi. Woi, dibalik sing kene, Mas. Iya. Iya. Iya, baca. Be, sampe gak bobo. Eh. Suara. Suara. Iya. Kak iki wedhus nyoto apa gak kok? Ya apa, Mas? Cek Mas teleke Mas asli. Asli ya? Asli asli, guys. Sing teleke asli ya, Mas. Ditarik nang sing iki, sing leh ditarik sing iki. Iya, iku mangko ana sing narik. Sampai kepreset. Oke, bagaimana ini? Lanjut. Oke, Mas. Wis. Mending yakin, Mas. Mending yakin. Muga-muga gak apa-apa. Amin, amin. Semoga saja ini. Hah? Terus, terus, terus. Loh, iya nang kono kemarin. Koe apa, Bang? Iki, kene mana iki? Sik, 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 sana, sana kediten kok. Woi, ngale dolek ana mana? Ngale ana mana pikir-pikir. Dukur iki, Mas. Apa rinding aku? Ngarani. Ya karo wedhus sih, Mang, lho. Ngomong jerah walian. Iya kok. Dukur. Jompol dos aku dos. Sampai wedhus iki puyuh-puyuh. Iya ta? Kaget on dos, Mas, sampe dhewe. Ini horor. Aku nguri aku. Mas ojo ditutuno nggon-nggon spot sing angker sik ya, Mas ya. Iki engko arek-arek. Iki kepo obo kok lho. Keweden tambah nek pen duduhi. Iya. Ajeng iki turu lho dus. Hei. Kancane. Eh, ada apa, Mbak? Ngomong mbak cerita. Ajo gremeng, Mbak. Ono masalah cerita, Mbak. Ibu. Tuh, jangan ronda, Mas. Mbak, jangan ronda, Mbak. Ini ronda kok apa gitu lho. Ya, senter ku peredup ya. Hah? Loh, mati ta iki? Mati ta? Iya. Oh, kunci. Kok petek iki? Enggak. Oh. Ayo. Wah, iki kok lae iki. Ayo. Wedhus ya Mbak, kosong mulu Mas nang kene lho Mas. Heh? Pinggir polos, pinggir polos. Pinggir polos. Oh, kena kena kena. Eh, oke. Chef. Eh, apa? Ini. Aku yang sengkep. Eh, jenenge jenenge? Jenenge. Jeneng ono sik ae wis. Jeneng sik. Pinggir gedang-gedang. Oh, pinggir polos. Polos, polos. Satu satu. Endi ya? Pengen ini, Mas. Iya. Wah, kena kok. Dia lucu. Mas. Oh, ngene. Polos. Siji, siji. Polos. Chef. Siji. Iji. Eh. Umurnya 32. 32. Ini wedok, wedok. Wedok, mati di tahun 1610. 1610. Dukure 100 wita. Apa tipe 26? Berarti... Anu dukur. Berarti nek 60 meter. Nek pindho lek di barcode iki. Weh, sponsor guys. Kreditor. Ketoro gak top up-an Mas. Iso ae. Maklum. Anu aplikasi gratisan. Oke Mas, tapi ini ah iki Mas, iki Mas, iki Mas. Iya, ya apa ya? Tak terangi sedikit Mas. Tapi soalnya tadi kan udah ketangkep ya. Iya. Memang di sini ada sosok cewek sih. Oh, printing aku rek. Oh, kena dulu, kena. Oh, kena mana? Oh, hilang ya. Si, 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 si. Ya apa, Mas? Memang di sini ada sosok cewek. Cuman lokasinya tadi Mas Iki kan enggak boleh nyebutin ya. Iya. Memang di sekitar depan sini ada cewek. Waktu saya explore pertama memang ada sosok cewek katanya spiritual. Oh, merinding. Ya, bener berarti tadi ketangkep ini. Oh, iya iya. Nek sampean penasaran ambek sing dikatakan ambek Mas Erik mang,
sampean tonton nanggone channel Mystic Glory. Iya. Tak tampino link nanggone deskripsi, guys. Sampean delok nang gunung, ya. Oke. Cuma itu menyeru, Mas. Hah? Cuma itu menyeru, Mas. Apa? Cuma menyeru, menyeru, Mas. Cuma menyeru, menyeru. Apa? Oke, kok digerabak. Iya, Pak. Digerabak tuman iki kok. Lakune iki. Ayo. Oh, kena ya. Loro, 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 loro. Aja polis, Rek. Loro, loro. Dua. Rehan ngono lho, Rek. Lanang, lanang. Lanang. Coba iki 79. 79, dukure 150, bobote 75. Mati ini di sini. Sini. Hmm. Oke, oke. Oke. Aman, aman. Kok derteknya ini? Iya, matang. Aman, aman. Aman nanti mana? Aman. Ini nanti ke? Kok nang wedus mana? Sing kena mana gunung? Eh? Irin ya? Karen. Ayo. Update mang ketok-ketok. Tang ini lo aku tak kiri kok. Dah si uang. Endi. Eh endi. Iku lo. Endi. Tak pikir dah si uang. Tak sendiri terus mana sekarang? Suket. Eh nanti. Nang kono. Lewat kene mung gak eh. Ayo lo. Ayo. Tapi cuma jero. Leh, ya wis. Iki kan jopo. Iya. Terbuka aman Mas, terbuka. Terbuka ya wis, ayo. Oke. Nang jero iku lho to. Ibu. Engko ngene. Ngono. Dos amit dos. Ba amit ba. Ba. Iya wis kena telek kon rek. Awas kena telek. Oh iki iki. Ya mencol mah. Yo piye? Kasih tapi aku lek masuk rumah agak rekomend sih. Iya. Kita mas, bukan nih masalah medan ya, cuman punya anak ini insiden sini gini aku. Iya, mas. Gak rekomend serius. Kak, kita delok dari sini guys. Iya. Kita pantau saja. Kak, gak sama jururun loh mas. Kalau si mana yang narare? Walah layangan. Ini layangan. Iya. Ini dari mana? Oh, wedok. Wedok. 190. Umur 43, setengah baya. Iki matine 1300-an. Dukur iki. Iya. Oh, hampir 2 meter, guys. Abote. Abote iki 86. 86. Oke, kamu berarti. Wong luar iki. Wong barat iki. Luar iki. Dukur sang bodoh. Eh, nyoba sing kono, Rek. Ya. Iya tak mas? Iya soal lagi surupan. Pas nanggung. Lagi bu, si burung coba eksperimen sih. Iya. Binatang burung nyoba eksperimen dulu bu. Ya kesurupan binatang lek. Iya, ini binatang. Hei, apa? Tekun. Sop. Sop. Apa jenis? Kekan. Ucinya dia. Eh, ucinya dia ambek. Sampai ana. Maksudnya. Awas, awas. Wes. Awane beda nang kene. Aduh. Auranya beda, guys. Iki kok ora apa-apa, Mas. Hah? Iki cepet
Mas, goni ki cek aman ah. Opo iki? Aman. Cek aman ah. Aman. Oke. Itu jeding, guys. Bener ah? Iya, jeding. Nek ba. Kudune ngonten, Mbah. Kata rezeki, Mbah. Mbah. Itu ngatok e. Nih. Kuatnya ambil sama ini, bolong keluar lah. Ini pakai banyu nih ya? Bencana ini guys, kropos tergerus. Ini yang angga ini. Masuk munggar ya? Apa ini sih? Bisa kotak tuh ini kok, munggar ini. Hah? Bisa kotak gitu. Hei, apa ya? Apa? Ini munggar agak ini. Eh? Jumlah-jumlah ada foto ya? Ini? Tak jumlah foto apa ya? Sentral ini? Kaget aku kan? Apa? Suara aplikasi ya? Kena Wani wani yo, kok enggak wani. Lah yo kalau emang kita mlebu sini, guys. Oke, bolong ya. Woi. Kok pore? Cuma kaget rek. Nek. Kak ngocol, ngocol. Ngocol. Mas wilayah ini masih aman ah? Eh? Ini sih aman. Waduh. Ini. Ini di. Saya senter mood. On insiden ini. Pit duluan pit. Duluan pit. Asyik cerita pit. Punya senter kau delok ya masih lu. Senter delok ya apa boleh sih. Papat. Coba ya guys. Apanya enggak guys? Sudah cepet ya. Tuh. Aduh. Oke, itu gue bisa. Sama aplikasi. Oke. 4. Hitung gue lupa 4. Sudah ini ikut nih suara ini. 181. Apote 76 standar iki. Standar SNI. 100 kok ngeblur rek? Loh. Wis. Hei, ngeblur rek. Wis. Ojo mlayu. Wis ngale, wis ngale, wis ngale. Cok mlayu. Aku mlayu wae, cok mlayu. Enggak kebeke. Warga-warga. Sing iso delok, terus sak ibuk. Bekasnya apa ya? Laman kanak-kanak kok ya? Kamu betap ya? Kalau langsung gue cai gantian aku kecantol fuck ya. Ini udah apa-apa, gak malu-malu.
Iya sih. Saya parangan nomor 12. Hah? Sabun yang berlaku. Wih, gigit malah bau bay. Angin tahu pikirnya. Harga indigo. Tolong. Apakah bisa melihat ada sosok apa ini? Ndi. Tang polo senti payu MM anda. Iku. Iya. Eh, nang kene kok sumur rek? Iya, sih, Jo. Heeh. Ya, sumur Mas ya? Iya. Hei arek-arek. Apa nang ngono e? Santai iki, Mas. Deh. Ya opo? Ini ilang ya, Mas. Asmi gak mari-mari kan gak ono. Iya. Jengong terus ya. Niat ngonten bae iki, Mbak. Gak niat mengganggu pengen. Robet. Ini jelas banget, lebih gede ini. Cemoro ya? Ya, Rasa? Cemoro. Iya, dah. Cemoro, Mas. Tuh, gue cemoro. Iya. Woi! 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 Kalesnya, kalesnya apa, Sa? Kok dokur itu? Ya, sepertinya ya. Bukan benda. Temen temen nyawa temen. Kaono temen nah. Kaono blas. Tak kono mbake lho. Allah merinding. Iya, Mbak. Nang jero, Mas. Nang jero. Nang jero ya. Genteng-genteng kok ono sing lugurkan genteng lho. Iya, koyo ono sing roto. Temen lho. Kak, kepak kon blas kon. Ngadep rono kabeh ngono, Mang. Iya. Ayo. Wis. Wis wit iki. Heh. Kaget tau. Tadi sing tempat sing oleh mau sih. Sampe ndik kono oleh. Sing kene mau. Sempat. Tapi lu sing lopo. Nang jero. Heeh. Nang lugu lho nang jero. Ketawa. Apa ya, apa, Mas? Sirak, sirak. Merinding aku temenan, lho. Aku padha, Mas. Lho, merinding, lho. Mengkorok. Yo. Padha aku ketat mlebu. Sirak, sirak. Di sini, Mas. Heeh. Pernah ono sempat ono tragedi, Mas ya. Hmm. Tragedi arek cilik iku tewas ngono lho. Innalillahi wa Nah, arek panti iki lah terus lek spiritualku ngomong dek itu berkeliaran di antara sudut-sudut pojok iki ambil pojok kono Mas. Nah, dek kan insiden itu terjadi di kono, aku makan gak belum ngomong di situ Mas. Iya kena dan dek sering berkeliaran di sekitar sudut-sudut tempat iki ikan tembus runo sih Mas. Nah makan aku pas kono ngomong sama sampean kan yang gini kotok medeni iki Mas. Bu mungkin apa ya itu lah goyak-goyak itu Mas. Nang kono nang goyak-goyak emang hawa nih CC. Jadi melewati goyak-goyak iki wis dadi anget to woe. Kene adem mlebu kono wis dadi kok pengap ngono emang. Ya kon gak nyawa temen ta rek? Gak Mas. Gak Mas, mung papat nang tanganku gak cahaya. Temen aku gak nyawa. Limo iki. 34 6 iki. Wedok. 100. Wis mari rek. Ya. Woi ngeblur. Iya nang kono jero Mas. Nang kono. Iya nang jero nek ana sing jebol ngono panane genteng iki kan opo-opo lho. Iya iya. Koyo ane sing duduk nyawat, koyo ana barang roto. Tapi jenenge de panik yo gak wani ndelok bae ana ndas glodhong ta opo. Gak ndelok langsung mlayu lah piye. Sik tak sik ngeblur iki. Sama aja penasaran dah itu dulu, iya. Tapi bareng-bareng ayo ayo. Hah? Oke oke oke. Nah. Cil. Pokoknya nih toko kabel lagi, oleh-oleh terus gitu manggi. Iya. Ini nomor teleponnya.
Kano senyawat ni. Maksudnya koyok duduk nyawat. Nek nyawat kau nu yon. Nek perkiraan gue sih. Ambruk nu. Asbes roto koyok ni. Kau tu kau kene mas. Heh? Kau tu kau kene mas. Iya. Aku ini top. Ia cepat nanti dek. Awas. Lo. Ia sebenarnya di sini bang. Ia bang. Iya dah. Biasa kan dari kuat di angkri. Oke, ya pergi. Lanjut apa? Sampeyan penasaran sampeyan mlebu dhewe Mas, aku wis. Wah. Wedi aku sumpah. Arek-arek kono sing wani. Penasaran kok, Mas. Aku wani aku karuan urusan mbek wong, Mas. Temen lho, Mas. Salah mau merinding temen Mas sing Mas. Iya, aku kaget kok. Aku merinding. Kesurupan dari sini, Mbak. Ini kan lihat di sini sih. Kesurupan anu salah satu kru nih amban kesurupan nih adik ini ini masih lunggu-lunggu sopo gentian krono iya sopo masih ngenten nang gini aku mang melok mas iya melok eh? Aku mang melok yan sampean mbak aku wani mas tapi lek kono kancane kawan ya podo ae lho iki serius aku krono bareng-bareng ae lho. Ya, memastikan sing rutu mangga. Hah? Apa sing rutu mang? Karo. Kak koyo genteng koyo asbes. Kane gondok kan asbes. Iya, guys. Aku kan asu. Gondok Mas Supra. Karo itu e wong ana sing netral no be ono apa-apa. Delok tapi bareng-bareng ya ayo. Apa? Yuk penasaran ya mas. Iya, kurang lu. Coba. Dan ayo bareng-bareng ya. Arek-arek lu weh. Tapi langsung balik ya. Iya. Ayo. Habis. Ayo. Ngintip tok. Ayo ayo. Ngintip tok Mas. Temen lu. Kan nang kira-kira suara pinggir ndi? Kamar. Kamar. Jero kamar. Iya, mbuang ya. Iya. Iya. Batang. Iya dah. Kan ambu batang. Bau bangkai. Bukan bangkai, Mas. Apa? Harum bau. Kak iki dia mencium bau bangkai. Ya. Tapi sampean mencium bau wangi. Ini Mas, ini Mas, ngono Mas. Kena nang kene Mas. Nggih. 6. Kena kan 6. Eh, 6 yo. Eh, antre bet kon bet. 6 itu. Kak mangga. Omang wedo yo. Kilanan 127. Lho 66 Mas. Hah? Kae kok mangga? Tutuk, tutuk, tutuk. Tutuk. Ayo, ayo, ayo. Penasaran, guys. Sebelah iki kamar iki lho. Iya, Pak. Lho kok ngebur rek? Sebelah iki lho, Bang. Iya, tapi kok anu kok kunting iki anu iki kamar iki cedeng sebelah kene iya iki cedeng iya iki tembus iki kono kan tapi sing anu kok anu kan kono iya iki tembus kene iya aku kok gua entar yo opo lu su masyaallah lu